Dadi yo maksiat yo dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki pengen tobat, pengen tobat tenanan. Lah yo tobatan pertama siji, aja crita iku meneh. Tobatan siji aja crita iku meneh, terutama ning anak putum. Lho, kula crita ben ora kaya aku. Yo nek tau crita malah sampeyan ditrobok, goblok dikandani kiai ora ngandel iki. Kandani kiai ora ngandel. Goblok ora barbar ora. Ya Gus kula ora bakal crita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak ra nyucuk kowe utawa wong miso kowe biasa iki. Saiki alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh, jek ana meneh. Tenang ae ya Denis. Saiki ora ana raja, manane ya ngene iki babak belur melarat. Kata-kata nggih kula tilih iki kok sampeyan langsung swarga ora tetep ra iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu. Pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahro. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim mesti ono lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ono wong ngaku bareng ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali apa dijilid. Ya Ali kamu bareng ngambung ngeten-ngeten, tapi kula bariku getut deh kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya tak jilid. Mengko bar maksiat dijilid itu dicambuk kaya polisi Aceh ngoten lho apa. Senengane nyambuki tiyang terus ning teng Aceh ngono. Barang dicambuk barang ora pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon. Dicolok Mbak Ali. Mbak Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Nah aku mau pas nyekel ape nyambuk jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane dekne. Lah saiki dekne mencabut omongane ya tak colok kan. Jare penasihat, wong kok pintere ngono. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dia mencabut, penasihatnya seneng tetap dicambuk, merosot gregetan. Tapi cara Ali, yo ora iso ngaku apa nyambuk berdasar omongane dekne. Saiki tak culno berdasar omongan dekne. Namanya satu-satu lah. Lah anak penasihat ora cara kula terus mawon. Lah berarti hasud kan. Seneng makan korban kan? Lah iya artinya ngene nek kowe fair, misalnya Ruhin ngaku, Gus kula riyen mati Gus ngambung rondo. Berarti aku kan terbesit ngandel. Suatu saat Ruhin ngono, ora Gus dhisik bodoni. Lah kadang setan iku wis seneng percaya wae sing kedua goro. Lha kan lucu kan ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe kudu ngandel kalau fair kan? Tapi setan kan ora senengane kon milih sitok. Lah sitok iku mesti sing suudzon aku paham nggih. Lah iku setan nek ngono paham. Dadi nek Ruhin cerita Gus kula nate ngambung tiang. Misalnya A ngandel, suatu saat Ruhin, "Gus aku kiai." Ya aku terus ora ngandel. Mergo akhadtu bi qauli wa taraktu bi qauli. Masyhur dawuh sene. Akhadtu bi qauli wa taraktu bi qauli. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak nggih kula napa? Ngandel. Paham ya terus niku eling-eling ya. Pokoke nek ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un. Minha syai'un kayak tadi, mujahirin kan kesane tidak jujur. Jadi misalnya kowe tau mergawe sak urip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kowe dadi wong saleh, kira usah cerita ning anak, cung aja kaya aku ora usah biasa. Cung dadi wong sing apik, sing kok bapak ya lah bapak piye ora piye-piye sawangane kok apik kowe wong kowe di masa depan. Ora sing netral-netral ae. Paham ya, ora usah berlebihan diceritani detail ngene. Anakmu sampean tetep puber eling, anakmu tetep sampean puber. Suatu saat ya duwe kesempatan zina, kesempatan maling macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya itu tetep jadi lisensi, jadi SIM. Tinggu alasan niru, paham ya? Apa meneh iso ngertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak. Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki nggih kudu tunduk mbek riwayat, nggih kudu tunduk mbek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis termasuk kula kepen bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah kita roh
Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih wae kelangan. Jare bojo kula. Gus Salim jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso mukasafah ta apa ben kecekel. Kae lucu to. Oh kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye Gus? Aku iku ya iso mukasafah, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku mau roh wae bebor roh kok malah bokon roh. Lah nek aku polisi seneng nyekel. Lah kita sebagai wong alim repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel, perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman satara ya ora ono maling kecekel. Mulane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo repot. Mana bojoku takmu kowe ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku roh wae ora roh. Lha kadang dites tenan wae, pengen yo resiko tenan. Mana aja dadi wong alim, apa dadi wong alim apa? Paham wis ngono pangeran kersane ngono. Paham gitu, jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah nak iso, nak ora iso ya ora apa-apa. Tapi ini kan cerita ideal gitu. Ben kowe ora di pikiran sekulerisme atau pikiran sing tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulo contoh paling gampang niku masalah wayo. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayo. Mbok soban ya ora roh, pokoke nganti saiki ra wayo. Tapi aja sampai kowe janggal mbek logika wayo. Piye wae Rasulullah niku poligami. Lah cara menjelaskan gimana Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa misalnya. Itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayo bojo sito, ana rondo ayu ora dirabi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya? Selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat itu urusan cemburu, tapi nak bojo sitok taruhane zina ta ya, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi lah, iya berarti kasusnya wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saya elek-elek wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensi ini selingkuh. Tapi orang anti zina Gus mau delok-delok antok ya podo wae kan. Lah nak cemburu masuk bojomu papat sisi tok dijelok tok ya sisi tok apa cemburu. Lah malane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mek sunah Kanjeng Nabi meskipun dene ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. Gus tiang netral itu baik dah. Misalnya orang tukaran gak melok-melok. Rasulullah gak tahu jadi wong netral. Misalnya Mustafa tukaran sampai Ruhin, Nabi mesti bela salah sitok. Nabi betul gak ada adat. Nambah orang melok-melok urusan ide tidak punya. Karena kalau gak melok-melok artinya ngeten. Nah gajah tukaran mbek kucing, munira melok-melok artinya ikhlas kucing tidak gajah, mesti menang nopo gajah. Nah Ruhin tukaran mbek Mustafa, nak pancen Ruhin sing salah. Terus kue munira melok-melok berarti membiarkan kesalahan mbek kebenaran setara. Padahal tugasnya Nabi ku furqon, misalnya barang hak ambek batil. Makanya Nabi pasti ngambil sikap. Bela Mustafa mergo sing hak. Makanya kula setuju misalnya kados para habaib sing milah misalnya kudu jelas A B B. Enggak harus menjelaskan. Jadi misalnya menolak ini enggak apa-apa, kudu jelas. Meskipun orang lain bisa beda tapi kudu jelas. Misalnya kalau orang Islam nolak A, seperti di Jakarta ya harus bilang nolak A. Ciri utama kebenaran itu yang hak-hak, yang batil-batil. Lalu soal kita harusnya tetap menerima karena konstitusi ya, karena kita orang Indonesia. Tapi ciri utama kebenaran harus bilang kalau ini A batil, kalau ini B benar misalnya. Nggak boleh kamu netral. Bodoh aja tidak bisa. Nanti barang hak setara B barang batil. Paham ya? Makanya ciri utama Nabi itu al-farik. Al-farik itu memisahkan hak dan batil. Quran juga furqon. Furqon itu bainal haqqi wal batil. Ora lah tapi nak ada jor ora melok-melok hebat. Mboten derek-derek kula nomun. Mboten derek-derek kok bijak nang ning Jawa mboten derek-derek niku bijak. Lah itu ndak bisa. Lo meskipun kita sendiri sebagai orang Jawa ndak punya nyali farik misalnya. Tapi ojo kok sampai terus kowe dukung netral itu ndak baik. Karena kalau Anda netral berarti membiarkan barang batil setara dengan barang hak.
Nah, ciri utama kesalahan termasuk iku wahum bi rabbihim ya'dilun. Orang yang mensetarakan hukumnya Allah antarane hak mbek napa? Batin. Mulane jare Ahmad bin Hambal, nek ana wong kok akrab mbek tukang bid'ah utawa tukang maksiat, fashhad ndek niku wong adoh pangeran.